Aku ora kuat ya nadane. Hah? Becake. Trimo nek tak tintapai kok terus nyekeli tagang. Karepe dalange piye kaya ngono. Medun ganti busana Batman. Wah. Ayo kewes. Sirot. Dah. Tentukan harapan. Meneng apa, Gang? Kowe iki ngomuni yen benjang dadi kasunyatan ki asmara langsung ngene iki lho. Terus ngapa nek berharap kasunyatan ngono lho. Ya sesuk nek wis kiamat. Omongane iki sing apik. Lah iki ya apik lho. Apa ora arek kiamat? Kowe ngerti mbok kapan kiamat? Ora ngerti. Ayo wis rasa domongke. Entuk omong. Rasa. Lah kok kowe omong terus? Aku mayange. Bagonge lho. Bagonge. Ngapa? Ora entuk omong. Ayo ben ya. Kena Bagong ra omong iki sing diarep-arep kiai wong akeh. Ya mengko le omong nek aku wis rampung. Wong kowe rampung ya sok ra omong kok. Wes ya, lah kok ora omong. Cudu. Patilan mesti. Ra kuat e. Patilan memedi. Patilan pesti kok memedi. Aku ora kuat ya nadane. Hah? Becake. Al-Fatihah Pujuk Kiseno Nugroho. Katin, ayo. Ayo Tin. Malah mendonong mripate, medeni dikone malah ha ngono. Kowe ora sembodo ditutke penggemarmu. Ayo gak jumeneng dinten-tene. Sinten ta? Wah, kowe ora saka yang ngono kuwi. Siapa sih? Nganti apa-apa ngimbane kaya Gatut kaca nek gandrung kae lho. Ayo. Ora usah ucul-ucul. Mlotroke. Ayo kena wis. Apa nek omongnya jelas? Ora aku omongan karo tukange syuting lho takon close up aku. Ora omong karo kowe kok. Pamundutan. Ya. Wis iki mau gubuk asmare. Caping gunung wis tak pilihane sik Tin, aja kuwatirmu ndak ana sing kliwatan. Podangku nang iki mau sing nyanyi Mbak Cita. Sinom Parijata wis mau Kang Sugeng. Oh iya. Ayak-ayak. Oh dundeng ayo maksude iki tulisane kaya ayak-ayak. Tembang kangen Cak Marlis. Nggih niku tembang kangen kalih Ayu. Oh dhewe sik. Ku ayo dhewe ora. Sing dhewe liwung. Golek kanca. Tembang kangen sik. Kok milihan to kowe ora manut karo dirijen lho senengan. Nembang dhewe ya kono nang dol desa ngono. Lah salah kok aku terus pi lho ana sing urung maju akeh. Iki lho sing disuwun kowe dadi bintang. Bintang apa? Bintang numpang neng telek. Ya. Wong dijaluki kok malah moh. Ngono iki akibat dari pementasanmu yang iso menghibur penonton dadi do seneng karo kowe. Heeh. Nganti ana sing saka Semoyo wae direwangi numpak Pitroda 3 lho. Numpak apa? Pitroda 3. Nggone anake nanti tekan kene mergo kepengin weruh pasuryane Mbak Tatin. Ha iya. Wis digawake HP Ardi Poto. Wah. HP-ne apa? HP-ne ya apik padha rumah adol trotroane. Adol trotroan ki payu pira? Yo dibawani
Bawani. Ah, Bawani apa? manut kok. Manut tenan? Ah, Ora kena kaya wingi lho gah aku. kaya wingi piye? Angger mangap ngene wis tau. Aku nek mangap ya meng ngono wae. Bawa lho. Ah iya. Ya gawe apa? Apa ya? Ayo. Ya wis. Mantul ora. Apa sih? Ya aku tak ganti liyane nih aku catetan. Boleh silakan. Oke, siap. Rinoso dirasa-rasake ya ora krasa. Ning rinoso rinoso. Nek krasa karo ora iki rasa ditakokke rinoso. Cukup di piye? Wah, mesem kaya ora ana karno nek mesem. Apa toh? Kae lho asmara iki nek mesem kene iki dikek andeng-andeng barang lho. Men penggemar saka Semoyo nganti direwangi ngepit rodo telu. Tembang kangen kok lewong piye to? Piye ta ming bawa lho? Aku muni nandang lewong. Ya ora entuk liweng apa piye? Engko namu terus tiba-tiba kendake. Ta ta tung tang deng tang deng tang teng. Lho. Kendang kok ana nadane iki to. Kendang kok kaya ana tenadane ta ta tung tang deng tang deng tang deng ta tong gendang deng. Iya. Ya. Kan bisa selai. Nah, apa iki? Iki dandang kula apa iki? Mbah, Kowe kok atos to kowe iki? Iki nek ra niat nembang kono, jerum nang ngisor kono. lah apa ta? Sampe kok mbambuh. Malah kok dipaeko terus. Ora iso ora maeka iki mung tak ajari. Ajari apa? Bawa iki aja kuwi-kuwi tok. Mangane nang omah belajar. Wah, iki bawa pelok iki pirang-pirang tak sinau. Dadi suatu saat didhawuh iki ngerti ora di streaming. Streaming iki sik nonton piye kae. Dadi nek bawa iki ora mung engko penonton streaming iki ya wah tatin itu alok bawa mung rinoso. Kaya sari. Iki bagonge ya ngono terus. Apa? Ora usah, aku mesti ideku selalu muncul. Ora ngerti komentar nang YouTube kok. Apa? Babang itu idenya selalu ada saja. Ayo gawe. Sida ora iki? Sida no, wis kaya ngene. Ya. Salahe dijak omong terus. Dijak omong terus dimarahi lali. Ya mulane meneng kok. Ya. Pria. Bagus. Oke nek nembang mesti sedih-sedih kok. Lah apa to kok kleru terus ki? Rasa nggowo apa piye? Nganggo. Ya nganggo yang menang. Nganggo. Mang. Bapak rewel tenan. Oh, aku ki mbok. Nek yaene iki saru ora kebenerane. Nganggo dinggoni ya tak cokpot nah. Ayo gawe. Mangga tani netra. Oh, cakepane kok metani netra kuwi. Netramu kuwi. Weh, kurang ajar kowe. Kuwi ning nek iki padha karo kuwi bahasane kasar matamu ora. Netra kok netra iki nitrogen. Yo. Mong tak
antun wangsu lane karang jeneng wong wedok ki namung tak antu wangsulane. Ke wangsulan to, Mas? Tak tutupi lho. Ha iya. Lawange. Meneng togo aku kelangan enggok. Hah? Mulane ditututi. Walasa Lemune kaya ngono kok kon melasi. merengwa Babon. aku ra sida aku lunggone. Aja ngono. Kok seniman kok cugetan aten. Nah, cugetan aku aten. kleru piye? Ora apa-apa, engko tak penerke. Isa piye? Ha iso nek ming tembang kaya Iya. Rina sarasane ngati. Mung sira meneng wae ora wangsulan. Tak takoni meneng wae. Mbah aku ora mikir iki wae. Wah. Hah? Kowe ora mikir aku tenan. Ra. Berarti esuk ora gak duit aku lho. Nek ku ya njaluk. Ah, tegese sing mikir bayaran kok iki ora fokus. Nek ku ya penting. Wah, maksudnya ra gatekke omongane Bagong lho. Ya wis, ya kowe ngembang aku tak omong dhewe. Oh iya. Wis lho iki tit lho ya. Titot. Tit gak nembang aku arep omong dhewe kowe ora terganggu lho engko ya. Ya aku ya wegah. Aku gak wegah piye to wong wis entuk separo kok wegah. Apa ta iki omong apa? Bawamu wis entuk separo to. Ya urung. Wis tekan Rinasa kok. Lagi dhuwur tok kok. Dian asmara terus klecam-klecem nyekel ini. Sajake dendam karo aku sajake. Wis nek diantil lho, Gong. Ra trimo nek tak tintapai kok terus nyekeli cagan. Karepe dalange piye kaya ngono. Medun ganti busana Batman. Wah. Iya. Ayo gawe wis. Ora ira ngantuk. Babon. Nyebetane Bagong bingkem tenan lho. Ingsun ratu ya to. Among Sirat. Dadiya Iwak. Jampi Kon dadi cabe puyang. Kowe iki apa? Aku kon ngomong dhewe dhek bawa dhewe sak karepku. yen benjang Kemis. kasunyatan Yen benjang kasunyatan. kadya Wah iki panyu menggantungkan harapan. meneng apa, Gong? Kowe iki ngomongni yen benjang dadi kasunyatan ki asmara langsung ngene iki lho. Terus ngapa nek ngono? Berharap kasunyatan ngono lho. Ya sesuk nek wis kiamat. Omongane iki sing apik. Lah iki ya apik lho. Aku Apa ora arep kiamat? kowe ngerti mbok kapan kiamat? Ora ngerti. Ayo wis rasa domongke. Lah entuk omong. Rasa. Lah kok kowe omong terus? Aku mayange. Bagonge lho. Mayang. Bagonge. Ngapa? Ora entuk omong. Ayo ben ya. Kena Bagong ra omong iki sing diarep-arep kiai wong akeh. Ya mengko le omong nek aku wis rampung. Wong kowe rampung ya sok ra omong kok. Wes ya, lah kok ora omong.
Aku jadi bingung to iki bawane piye. Konsentrasi didelok Jamal Mirdad ki rasa bingung. Baleni sing saka papat mau. Saka papat. Yen benjang Saka fa. Ora papat ora. Kasunyatan. Seniman kok muni saka papat. Kadya panyuwunku. Nanging aku mung manungsa kedunungan oleh marga rejeki cudhu patilan mesti ra kuat e patilan memedi patilan pesti kok memedi aku ora kuat ya nadane hah becake aku dadi rakon mergo Bagong lho salahe kok ya mau dadi kurang munggah nadaku kurang munggah ya nggak tahu enggak ayo Mas Deng kok gek tak tuntak ayo tak tuntak dengkulmu atos kowe lah urung rampung kok wis gak aku lho pati pesti lan jodoh kuwi mau sak jodoh kuwi mau diteruske sik mergo cipta kang kuwasa wis ayo diteruske nadane mergo cipta kang kuwasa ngono kuwi ya bener ora balik dirampungke ditekokke penggemar kuwi kalau penonton ijo kan wit tak kira nek wong delok yo mangga malah padu ora lah iki ini Pak Bungku iki ora tetek ngono Pak Bungke ora tetek kok nesu karepmu kuwi napa nesu wani wani Bungke mula jenenge Suradi Disco engko nek nesu terus ayo jodoh dan parti tiba tadi pasti terus cipta rasa cipta ingkang ku cipta semono ora kuat e cipta ndingkluk ndingkluk iki wis diklok ora ora piye ndingkluk ngene jajal ndingkluk cipta melet cip kaya manut goblok kowe lah piye to aku ora manut kok seneni gablak tak kira ngene teknik tenan ya ayo nek gedhe ki ndingkluk cipta lho cipta melet ingkang kurung lah bener lah ya bener ambuh ora ngerti ya langsung wae tak tuntak ya mangga kowe do mati apa ya iki lho do wegah ta gara-gara Bagong kok ya dicengkok
dijogeti malah alon. Oh. Wis gak mulai ngono. Kok mulai. Apa bali nang gone kok mulai ngantian. Kira ana duite ya? Heeh. Tak ana duite. Wis wedhus tenan. Ha iya. Lah piye? Iki ana 50-nya. 50 tok. Kowe sing nangis dengkul iki. Ha iki dit kowe. Dit susuk rokok mau e. Piro? Oke. Kok rumangsane gelem 50 ra gelem wis ngono. Ya ngene ra apa-apa 50. Nah, kene andaninya wis heeh. Selamat Reng, pangestumu apik to. Ya syukur. Bagong selamat Gong. Pangestumu apik. Oh ya. Iki merti dusun ngendi to? Tampungan. Oh, penampungan, tampungan ora penampungan. Tampungan Sendang Tirta Berbah. Heeh. Monggo sesuk kelurahan ya ngundang. Ha iya. Pak Lurah mau ya ketok rawuh ya rawuh ya. Wis nyorek tanggal ya mesti rawuh.
ning nyorek tok urung rembukan rego. Ya wis gampang ora. Ora usah dadak karo kaya wong liya gong wis kaya batih dhewe. Heeh, ayo. Ayo, Reng, apa Truk? Iki pamundutan isih pirang-pirang sing urunge diaturake. Apa ya diaturake nggon gara-gara sing nyuwun lagu isih kepareng mirsani, engko ndak gelo penggalihe. Ngono ya? Heeh. Tenan sing urung diaturake. Kaya ta pamundutan saka dokumentasi. Dokumentasi ki ya penting. Penting nek nganti ade engko dipoto ming ndas tok. Ha iya. Apa ora wagu? Ha iya. Nyuwun gending podang kuning. Ya wis diaturake mau. Urung kok diaturake ngawur Petro. Urung to, urung. Saka Semar Kopi. Oh, nyuwun tembang liwung. Oh ya, waduh, sesuan liwung malah apik ya iki. Sisan gawe. Heeh. Tembang kangen saka Cak Marlis Surabaya. Weh. Linjang menapa sowan wonten Surabaya Desember Cak Marlis. Oh iya. Wonten kampus ITS. Oh iya. Gubuk asmara mau tatin wis. Ya berarti mengkari 3 lagu. 3 lagu ya terus disengkut. Ya. Sapa sing kepareng ngaturake? Ana kangen ya. Ana apa jenenge iki lali apa nih? Podang kuning, heeh. Podang kuning dhisik diaturake. Ya. Sapa sing kepareng nyekan? Mbak Cita. Oh ya, sing nomor 2 saka kene iki. Heeh. Ayo, Mbak. Maju. Heeh. Siap gerak. Oh iya. Padake wong edan mau bengi disiapke ora. Aku ndelok terus kemekalan terus ya, Truk. Wis ping pindho ayo ora sengaja kok ya. Iya yo tau dunggahi kok ngono ya kok. Heeh. Neng godean biyen tak kira nek wong waras. Saya mau nyumbang lagu, silakan Pak. Malah Taman Mini. Aku lho kentir iki aku. Heeh. Ning nek wong kaya ngono kae apa ya disebut. Mongko nek dikon ngopo-ngopo manut, diem ngono ya diem tenan. Bertakoni namanya siapa? Nu ya omong tenan, ora ngisruh ning nyenengke, malah menghibur. Pahalane akeh. Ha iya. Mangga Mbak Cita dipun bawani podang kuning mlebetipun cecak rawa. Podang. Podang. Pocong nggih, Pak. Pocong, heeh. Nggih. Yo. Aku bingung Ndodok madhep ngalor wudele cekeli. Lho kok wudele. Biyen nek wong tuwa kan aku bingung dodok madhep ngalor wudele cekeli ngono. Kaya wong bingung apa wae. Saben dina mikir manuk. Apa cakepane, Gong? Saben dina mikir manuk. Wis ora usah tok pikir, wis ora lunga-lunga. Ya mung nang kono kuwi. Ah ya nang kurungan. Heeh. Mikir manuk podang. Oh mikir manuk podang ora apa-apa. Aja kaya orisan. Mikir manuk apa? Manuk guwek. Mula terus kualat mlentrung wetenge. Gawe gregeting ati. Pancen bener. Sok marai gawe greget kok. Dapure Bagong ora. Nora mandot tak pikatku lute bendo Dipikat nganggo pulute benda. Dibendhok manuke ya lara tenan terus. Ayo. Esa
wis ora krasan guyuran goleki sing tak sayang matur nuwun. Mbak Cita ya manten anyar.
Ora apa, mulane cakepane mikir manuk. Ah iya. Ya beda kok yo. Kuwi cakepane konjoku sono bakusane diwung-wung akal aku kok. Ah iya. Ah. Petro, apa Mas Gareng? Kejaba saka kuwi ya ning ade aja nganti ninggal marang tata krama. Lho, kok kata-katamu saja wigati. Arep oke lagu-lagu anyar ning aja ninggal sing klasik, tegese ngono. Oh, ayo ngaturke sing mat-matan. Oh iya, matane kira kok mat-matan. Waktunya lho Gong karo kakangne ora. Apa? Aku tak nyuwun sing mat-matan ku bar kuwi terus ngrampunge layang ya, Tru. Ya, sing Mbak sapa jenenge? Wahyu saka Semoyo. Weh. Cedak ngetan terus mentok ngidul. Oh. Oh. Ngedaleme ngono kuwi. Oh iya. Ora ana Ding Mbak Wahyu ya? Ana Ding. Jarine mau arep mresake anake panas. Anake apa bojone? Sing so angel ditinggal iki bojone. Nek anake iki wis do tetek tangguh-tanggon. Ngerti mbone dandan iki anake terus langsung do turu kabeh. Ngerti nek arep ditinggal nyinden. Heeh. Sing isih melek iki bojone. Nek direm-rem sik. Kaya ora apa. Iya. Ngaturke ular kambang wae sing cendak. Oh iya. Kok gak diteruske lagu-lagu iki panuwunan do ngaturke apa-apa ya ana sing rokok, ana sing dhuwit. Lah kene dhuwite ana. Wis sithik kok. Oh. Ya wis. Aku ki nek sithik iki ngekeki kaya tak keki kaya priku e, Tru. Oh. Sunah entuk kesisan. Oh iya. Monggo Mbak Wayu, monggo. Ayo, mbokne Sinom. Mbokne Kandi. Ayo. Nek sapa net iki ya celuk-celukane mbokne Yudi. Oh iya. Sekarang sinden ki saiki nek do nyeluk ngono kuwi. Heeh. Nek Ayu ki gandeng ngrundi anak ya. Mbak dadine wis dipliriki aku, Tru. Ayo galahe raja. Nek Tatin ki mbokne Nilam. Oh, heeh. Nek Cita ki mbokne Otok. Lho. Iki mara tuane. Oh iso nding lali aku. Sapa urung dianakni ya, Tru? Heeh. Nek sapa jenenge iki? Orisa ki mbokne Yusuf. Ayo dhewe-dhewe ya celuk-celukane. Ah piye gawe ngono kok. Oh. An Solikin ki pakne kentos. Anake ra ngerti jenenge aku, lha kowe ora nileki apa? Aku nek sing di anak lanang aku ora nileki kok. Nek sing di anak piye aku ora tau nileki. Nek sinden nileki aku. Oh, mesti tak tileki. Ayo Mbak Wayu. Ya yo. Jarwo, sapa Jarwo? Jan Mula suarane ra pulih-pulih. Jan mo kangkon jatan. Nah, men nganggo di apa jenenge iki grafike didunke sithik. Heeh. Tak ya. Jiwa saya setiane jalan liang mas kowe gotong royong nyambut gawe karo kancane.
sareng katon tejan nira ni ngopo aku dikonsoliken kok ora wong prawira mati kejojo nenggala rasane iki kaya wis komplit lho terus nek sing lagu-lagu anyar terus diselani lagu cara kuno ngono ki nek carane mangan ki jangane ana, lawuhe ana, krupuke ana. Ha iya. Nek lagu-lagu anyar-anyar tok kaya rasane ya nganggo sega ning ora nganggo jangan. Oh. Ora gelem sinau. Tembang pameng rino sarinasa. Iya. Nek ora kuwi ya bangsa sing sedih-sedih. Memelas. Ape ya Gong? Wah, gayeng truk ning memakan waktu. Oh. Jam piro? Jam 3 ya? Waduh. Lah sing tembang kangen iki piye iki? Urung diaturake saka Cak. Oh, wis diaturake Cak Marlis. Liwung piye Gong? Anu wae, apa jenenge? Iki dit iki sesuk titipke panitia kon nukokke kaset. Oh iya. Liwung terus didomke sing do butuh liwung-liwung kuwi ya. Ngono ya, engko ndak ora rampung lakone. Heeh. Semar wis mangkat e. Endi? Akae rangselan. Waduh. Aming suwane Ngamarta kok dadak rangselan sajake arep ora mulih sajake mbok menawa. Ah iya ya suwane ya yo. Janeng yaning malaka kadi langit. Mambang kota kula sopan